jaman saiki sing wong cilik urip bingung ra duwe kendali layu rono mrene golek urip tekan endi-endi nganti lali marang Gusti kang murbeng dumadi kabeh padha bingung urip ing jaman saiki bakal minggat ilingo manungsa aja mendem duit mergo duit iso gawe murat-marit lho ilingo manungsa marang Gustine padha ngabekti mratobat apura dosane sing wong cilik urip bingung ra duwe kendali layu rono mrene golek urip tekan endi-endi nganti lali marang Gusti kang murbeng dumadi kabeh padha bingung urip ing jaman saiki aja mendem bondo mergo bondo ning donya bakal sirna ilingo manungsa aja mendem pangkat mergo pangkat ning donya bakal minggat ilingo manungsa aja mendem duit mergo duit iso gawe